Piro bu akhirnya bu? Pinten akhirnya? Nih teman-teman baru mencoba durian. Jarene enak, jarene enak biang. Coba kita lihat ya. Oke. Nih habis ke Ngargoyoso terus mecah durian. Coba kita buka. Wah, ya sing ra tenanan kaya ngopo coba, Bu? Burung mateng. Pun. Niki jenenge kesat, makane jenenge. Lah, ngene iki jenenge mateng. Iki jenenge durian apa, Pak niki, Pak? Ayo, Pak, dibuka, Pak. Buka, Pak, jare. Iki jenenge durian. Bundarane iki doyan. Pe Pak Hoirul iki doyan, Pondo, nak sing tas. Saya sudah kenyang, Bu. Oh, jos, Bu. Wah, jos. Jos saudara-saudara. Saudara-saudara. Iki jare tobat. Tobat jek dipangan. Iki tobat encer. Lagi Bu. Coba Bu Mang Dar, Bu. Bu Mang Dar, Bu. Oh iya kaya montong, Pak. Iki kan gedah ngembu. Maksudnya mboten pecah, jiklo langsung dipecah, sehat to. Dianu riyen, Pak, diket sing kenceng. Iki kula taleni. Nganu nengko gen mateng kore. Kan ayam apa sini? Ini kan jalan cici. Tidak apa-apa ya Pak. Ya Pak Khairul. Ini dia Pak ya. Iki kan jalan. Ini teman-teman. Teman-teman, ini kita mau merasakan videonya apa buah durian yang katanya enak.